lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Katur duwanteng dewan juri ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Ingkang sepisan monggo kita tansah ngaturaken raos puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring sekatahing nikmat kesarasan saha kawincengan, sehingga kita saged mangkempal wonten pepanggihan punika tanpa pambengan setunggal menapa. Kaping kalihipun sholawat saha salam mugia tansah pinaringaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang wonten yaumul kiamat utawi dinten kiamat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dewan juri ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sakmenika negari kita ugi sendening dunya nembe dipuncobi dening Allah Subhanahu wa taala diwontenipun pandemi corona. Mila saking punika kita kedah waspada ing gati lan ngati-ngati saged bentengi badan kita sedaya supados boten ketaman virus ingkang nggegirisi punika. Ing ngriki kula kaaturaken pambudidaya kanthi cara utawi perkawis ngangge supados boten ketaman virus corona punika. Dene perkawis antawisipun setunggal miciki tangan ngangge sabun kanthi tertib, kali ngangge masker ingkang leres, inggih nutupi tutuk lan irung supados virus boten mlebet ing badan kita. 3. Jagi jarak langkung saking 1,5 meter lan boten kruyukan utawa kerumunan utawi tebih saking hubungan. Sekawan, vaksin wujudaken pambudidaya ngangge jagi kekebalan badan kita sedaya murih boten gampil saking sesakit pandemi punika. Gangsal doa lan pasrah sumarah dumateng Pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala supados dipun tepihaken sesakit lan dipun paringi kesehatan ingkang nyoto-nyoto awis ajinipun. Dewan juri ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Kita sedaya kedah menjadi kasarasan badan kita sedaya kanthi cara ngonsumsi neda dededan ingkang sehat, olahraga secekapipun lan jagi lingkungan supados tetap bersih. Amargi menawi lingkungan boten resik kathah uwuh pating blesah saged dados sumberipun penyakit. Wonten hadis nerangake babagan karesikan, inggih menika an-nadhafatul minal iman, ingkang tegesipun keresikan seperangan saking iman. Dewan juri lan para rawuh mekaten sesorah ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi mupangati tumrap kita sedaya lan kita sedaya saged gesang sehat tanpa penyakit lan saged makarya netepi cicibahaning gesang ingkang generisaken saking Gusti ingkang akarya jagat. Saderepun kula pungkasi atur wonten setunggaling parikan. Sedina-dina golek ilmu supaya ilmu orang mencar. Ndagi kesarasan awakmu supaya urip kanthi lancar.
nyilih jungkat kedahana jumitan pilih wonten lepat kula pangapunten. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi